Mondol. Sing ngangkon kowe joget ki ya sapa, Ndol? Wong neke kisinan to akhire, kisinan. Abang nek kisinan ya modele ngene iki. Sapa? Kowe kisinan. Pancen iya. Oh iya kok bangga ki lho kok Bicara kaya alhamdulillah wa syukurillah Mas Sigit. Nggih, Cak Yuda. Dalu punika dalu ingkang kebak barokah. Leres. Barokah menika ziyadatul khair, bertambahnya kebaikan, tambahi kesainan. Leres. Awit napa wonten ing dalu punika saestu hebat luar biasa keluarga besar panjenenganipun almarhum Bapak Suyono ingkang asli saking Jepang bin Tokyo. Kuwi nek Jepang ki Tokyo. Nggih. Pak Suyono ki bin Tokyo. Lah nggih Tokyo kan saka Jawa, nek saka Jepang Tokyo. Tokyo. Wah, alhamdulillah wa syukurillah saged gayeng regeng Bapak Ibu kepareng pinarak lenggah tata lair menika hiburan. Nggih. Tontonan ning estunipun punika tarekotan utawi tirakatan. Umbul donga ngersa dalem Allah taala mugi-mugi panjenenganipun almarhum Bapak Suyono manjing wonten kasuwargan jati Allahumma Amin. wah diapura kabeh keluputane ditampa kabeh ngamale padang dalane iso jembar kubure satemah para putra mantu lan wayah bisa mikul dhuwur mendem jero asmane Bapak Suyono. Hebat. Sampean percaya iso ndongake lancar mergo wawasane luas. Saestu. Lah sampean nggo kanca siji kuwi kok meneng. Lho, lah niki pesenane keluarga besar lho, Mas. Lah Mondol niku pripun to suasana saged aman, saged damai, saged terang boten jawah. Mergo nggih digawakno dagelan sing rupane kaya cok bakal. Ha niki. Cok bakal iki ndoke siji lho. Lah ndokmu pira? Loro. Ya geceken sitok to. Wong ki mbok dijumbuhke karo sasana lan swasana. Anggon-anggon ki sarwa besus, anggon-anggon ki sing becik, sing mbok derekne ki sapa? Dalang kondang saka Rembang Ki Sigit Ariyanto. Wis eruh. Lah wis seruh ngono lho piyayine gagah nganggem napa kuwi blangkon cara Yogya busana cara ngayogya ketok merbawani semono uga aku raketang mung dagelan busana ya besus ya apik bareng kowe iki lho nuwun sewu nggih Mas piye wong antarane ndas karo blangkon kok gak akur ki jane iki lho piye kok kocak iki Mas aku wong sirah karo blangkon kok gak rukun blas ki lho lehmu pesen ki lho neng ndi ngono kuwi iki mau kok omah ya pas lah kok iki klodho sakrene ket mau awan udan ae malah hawane adem ndasku malah mungkret wong ndas kok iso mungkret iki lho sowan nggone keluarga besar Bapak almarhum Bapak Suyono Pak Suyono awake dhewe wong saka Ngawi to padha ngawinipun Mas nggih leres kula Ngawi sisih wetan Pak Suyono Ngawi sisih kilen ya raketang sithik-sithik awakmu ki klungsu-klungsu melu udu apa nek bandare kon udu iki mono ora dadu tegese klungsu melu udu raketang sithik kowe melu ndongake melu omong lah melu ndonga kowe ditimbali rene kuwi kowe arep ngaturi apa karo Bu Sukatmi wong pangan dhewe ra enek kok diwehne wong kene ngene lho karepku ki kowe iki raketang dikaya ngapa ki tutur sembur kula apa ya nyembur keluargane Bu Suratmi iki lho ben piye ngono lho ben ngono ae lah ngene kok ora njaluk ditapuk lambene iki lho isin Mas kula dandan wis ora pas blangkon kaya ngono wedake keputihen lho kenyek sampean niku kowe gede mesti njaluk wedake Yuda mesti yo sorry no lah piye wedak kowe wedak sponsor TV kok Mas oh tenan alah kowe kok kesombongan kelincipen lambemu kaya ngono kok wedak sponsor TV iki lho wedak sponsor TV wedak pon wajah hitam menjadi putih lah kok ki gak putih iki ora pon apa kliwon
Wong wedak kok ngalih pasarane iki lho. Karepku ki kan awakmu ditimbali marak sowan. Busukatmi sekeluarga lan putra mantu putra payah kabeh Mas Habib sak kanca kabeh. Busukatmi sak keluarga. Ya. Ki awakmu ki ra ketang klungsu-klungsu melu udu arep ninggali apa kanggo busukatmi. Wong aku rene iki malah golek, ora ngewehi wong kene. Aku kok ngomong ngene aku golek. Keluargane busukatmi iki lho supaya maju dikapakne. Disurung. Ngene. Angel. Ya ora entuk nesu. Omongan karo cahyu. Angel kalau Ora jare Mas level. Sigit. Ora level kowe iki marai. Kok iso ora level? Lah nek aku karo Mas Sigit cara wawan pangandikan cara rembukan mesti Seimbang. nyambung. SDM-e padha. SDM padha, skillnya juga menguasai. Bareng kowe iki lho. Ya Allah Gusti, nuwun sewu nggih. Tak copote blangkone. Lah dalah. Ngene lho delok ento sirah kok modele ngene ngantek bibi lho ngrasani jare. Sirahe kok kaya lato-lato. Wah, menyek iki. Bu, lah menyepelekne kok kenemenan. Nuwun sewu nggih, Bu nggih. Sampeyan ampun ngoten. Masya Allah tanpa rupa niki kanca kula. Niki ngoten senes lato-lato. Ngiti ngoten bakso beranak lho ya. Wah, kowe iki barang yo ngawur. Lah apa ngono kuwi? Iki dudu lato-lato, dudu bakso beranak, Mas. Lah iki apa? Iki ngono tahu bulat. Digoreng dadaan 500-an langsung mbok dilas. Senengane kok ngono. Wong kuwi ya Mas Wong- ya. Inauloha Ma'asobirin. wong sabar. Ditresnani Gusti Allah. Mulane tindak sapecak tembungmu saklimah jumangkaing suku ki sing sarwa ngati-ngati. Inauloha Ma'asobirin. nyontok keluarga besar Ibu Sukatmi. Piye? Nyewu panjenengane Rama Suyana ngenekke pagelaran wayang kulit iki betake apa? Kowe ora paham to? Urung paham. Iki ngono termasuk sedekah rasa. Lho, ora paham. Ora paham. Sedekah rasa ki tegese nyenengke wong akeh, menghibur semua penonton, kuwi termasuk sedekah. Kamangka wong sing sedekah kuwi jarine Ora lokak malah kebak, ora roboh, malah bakoh, ora rugi, malah bati. tuna satak. Bati sanak. Paham ya nek Paham lele. Iya ya. Iya ya, ya Allah Gusti. Intine sing nyenengke wong akeh Nggih. kuwi bakal entuk pahala. Ah, sing gelem sedekah. Mulane wong sedekah kuwi ora roboh, Malah bakoh, ora lokak, malah kebak, ora rugi, malah bati. tuna satak. Bati sanak. Bu Sukatmi wis pirsa nek bondo ki mung titipan. Nyawa mung Gaduhan. gaduhan, pangkat ki mung sampiran. Mulon sing saka kuwi Mas Mondol, bondo sing titipan ki lho, ayo bareng-bareng disedekahke supaya oleh pahala saka pangeran. Kowe ngene iki ketok nek bengi iki kowe iki pekok. Pekok kowe nek ngono Kok kuwi. iso ngelokke iki lho tak tapuk lambemu lho kowe iki. Omong mau piye? Bondo ki titipane pangeran, titipane Gusti Allah. Mulane kudu diweneh-wenehke karo sapa sing berhak nampa. Kuwi jenenge apik oleh pahala. Goblok iki goblok. Wong bondo ming titipan kok kowe iki dititipi bondo donya ki ora kon ngeweh-wehne wong akeh. Lho. Gusti Allah Nitipne bondo. bondo. He. Kuwi iki ora kon ngewehne wong akeh, kon ngopeni. Engko nek sak wayah-wayah Gusti Allah takon, "Do, bondo sing tak wehne kowe mbok kek ndi? Pun kula weh-wehne wong akeh." Hayo ijoli, arep mbok ijoli nganggo apa? Sik to iki kok ya Salah ki pahame sing kok salah. koyo aliran sesat to Iki jane sing diulehne aliran sapa to iki jane. Ngene lho Mas, ya Allah Gusti, bondo titipan kudu Diopeni, ora oleh diweneh-wenehke. ora diwewenehke. Sebab nek sawayah-wayah pangeran takok, Bondo jek enek nang kono kari ngewehne. lah iki lho Gusti Allah padakne karo maratuwane iki lho piye to iki jane? Saiki contone ngene Aduh ae. Gusti, heeh. Contone ngene ae. Contone piye? Awakmu nitip sepeda motor kok bakal mbok jimuk ora? Tak jupuk wong aku titip kok tembunge Nitip wae helm? titip. Nitip helm Titip helm tak jupuk meneh aku titip. padha karo kuwi. Bondo donya sing dititipne kuwi kok bakal ya dijimuk karo sing duwe Gusti Allah. Ngono lho. Celuk. iki kleru kok malah ngoceluk-ngoceluke Sik, wong. Mas, aja mbok padakne antarane pangeran karo umate. Gusti Allah ki Maha Rahman, Maha Rahim,
maha welas tur maha asih tur meneh Gusti Allah mono ora sare. Lah, nek Gusti Allah sare sing wani gugah sapa? Ingah pucet tenan. Wis bocah yang ora berpendidikan. Aduh, ngene-ngene ya Mas ya, ngene-ngene tak genahne ben kowe paham. Kowe iki ngerti wong sedekah apa ora? ngerti. Wong sing sedekah kuwi mesti oleh rahmat titik wis. Ngono ae wis ben paham kowe. Wong sedekah oleh rahmat. Wis sedekah apa ora? Ora. Lah sing sedekah Bojoku. berarti sing oleh rahmat bojomu ngono. Berarti kowe nyedakne aku pegatan karo bojoku. Lho kok iso lho? Kok iso? Lah arep entukno rahmat. Aduh. Dol. Maksude judo iki ora rahmat wong iki ora. Maksude iki yen bojomu sing sedekah sing entuk nugraha iki bojomu. Lah malah dikroyak loro, rahmat karo nugraha. Oleh widodo. Lah malah telu rahmat ayu widodo. Maksudnya entuk wahyu saka Lah malah papat. Aduh gleput, bojoku gleput. Dikroyak papat. iki piye lagi wong iki? Ngene lho ngene. Luwung ngene ae. Sesuk bojomu ben ra oleh rahmat, gak oleh nugraha karo gak oleh wahyu. Lah piye? Bojomu paten ana kene lho. Lho. Sadis iki. Wong sadis sejak omongan ya ora nyambung kok. Kowe iki jane wong Jawa apa ora? Jawa. Wong Jawa ki unggah-ungguh sopan santun tata krama muna-muni ki sing sarwa ngati-ati. Nyonto panjenengane Bu Sukatmi iki lho. Iki kena patuladan utawa kena dicontoh kanggo anak putu. Pagelaran wayang kulit iki ngono ninggali anak putu tontonan sing apik padha karo nandur kabecikan, nandur keapian. Gitu Mas iki. Nggih. Ora paham tembunge wong tua-tua mbiyen Mas. Sapa Sapa sing sing nandur ki bakal ngunduh, sapa sing ngutang bakal nyaur, sing gawe mesti nganggo. Paham ora kowe? Wis mesti kuwi. Lho, Wis mesti to. Sik balenono pisan ngas leh ngomong. Sing nandur bakal ngunduh. Nek dipangan wereng ya ngunduh. Nek diterak banjir ya ngunduh. Ayo, ingah iki nah. Ganteng oleh pekok lho ya. Wong gundul iki jane. Wong utang bakal nyaur. Alah tanggoku kae utang kok malah minggat. Iya. Wong gawe mesti nganggo iki wis. Wong duduk kubur kae parep dinggoni dhewe. Wong duduk kubur kae ra mungkin dinggoni dhewe. Malah sing ra gawe teko-teko kari gletak. Kaya gletake lho kaya wis patut. Oh, nyek. Gletak wis pantes. Gletak kok wis pantes nang rumangsaku. Ya ne ora ngono. Awake dhewe iki tata lair kan hiburan. Ning bakune kak ndedonga ngersane pangeran Gusti Kang Maha Kuwasa. Kula yakin Mas, kula percaya menawi dongane anak putu menika tembus tekan langit sapitu diijabahi kalih pangeran satemah panjenenganipun Bapak Suyanto menika Bapak Suyono. Suyono menika mancing wonten ing kasuwargan Jati. Wah, nek kaya Bapak Suyono ki ya sebutane minimal ya seda lah. Seda. Sebab siksane wis disuda. Oh. Nek kaya aku Mas Sigit kanca-kanca yoga sinden ki cukup mati. Apa kuwi? Nikmate wis diganti. Beda kali mondol. blekok moncrot niki. Ra sampe moncrot. Lah nyapa? Ya mung cemet. Niki Kakang blekok cemet niki. Kok ya Nek niki ya ora seda ora mati. Lah napa? Khusus Mas Mondel menika bongko. Nggih. Kok bongko lho. Sebab somben dibong ning neraka. Ngono kowe. Karo awakmu barang. Kok iso? Takon nyusul tak serlok. Neraka kok diserlek mulane nuwun sewu piyayi Jawa menika piyayi hebat lho Mas. Hebat laras. Piyayi Jawa piyayi hebat wong mati mawon dibungkus mori. Mori punika jarwa dosake barang 5 aja nganti keri. Kudu nindakne 5 perkara 5 wektu minangka gamanmu minangka sangumu ngadhep pangeran barang 5 aja nganti keri. Mergo kuwi jenenge mori. Mori nek wis mori dibungkus langsung dilebokne ning ndi Mas? Sebut ning gaden. Piye ta, Dal? Mari dibungkus ya dilebokne kubur. Bane kubur nyapa dadak takon barang. Nek wis dilebokne kubur terus digawani bunder-bunder telu kae jenenge Onde. Tamut dasmu lho kowe engko.
Bunder-bunder telu kae ngono jenenge Gelu. Lah iya wis seruh ndak tak takon. Gelu kuwi jarwa dosoke tugel ngamale kejaba mung telu. Sedekah jariyah ngilmu sing manfaat lan dongane anak sing soleh. Gelu tugel ngamale kejaba mung telu. Bar gelu ditata langsung diuruk nganggo apa ndol? Damen. Bocah kok iso ora mudeng blas iki Ora mudeng wong mati. Nganggo lemah. Ora tau nglayan, diuruk nganggo lemah, nganggo tanah utawa bumi sebab menungso kuwi asale saka bumi, balik neng bumi. Bar ngono langsung disiram, gawe apa? Banyu aki. Nek ra ngono ya arak lah. Grujuk dasmu. Tak sampluk ndasmu lho kuwi. Disiram kembang. Kembang apa? Kembang api. Lah. Ya sak mercone pisan terus sumetne ning dasmu. Ya ora entuk nesu. Kembang mawar kantil lan kenanga mlati mawar linawaring tembung manis lumantar kedaling lati dadya kumantil jroning nala bar disiram kembang terus diwacakne. Wacakne apa ndol? Wacane koran karo wacane WA. Wacakne apa kuwi nek awakmu wong Islam ya wacakno Yasin, wacakno Fatihah lan sak piturute. Oh, wacane Quran to. Wong nek ora paham ya ngono kuwi kok iso. Wah, aku karo wong mati wedi kok. Lho, kok iso wedi? Wedi nek ben maratuwa kula mati tak tinggal poli. Kuwi ora medhi kuwi jeneng iki mantu koclok ya ngono kuwi. Awake dhewe iki sowan luar biasa lho Mas Sigit. Nggih. Desa sing paling budaya menika mboten senes kejaba mung daerah mriki menika enten desa sing paling budaya. Kok iso budaya? Masyarakate kabeh pinter nembang. Napa? Sebab desane gendingan. Iso gending. Layak yoga-yoga kusure wis minder kabeh. Pinter daerah Ngawi niku enek desa sing sehat ora tau lara. Apa kuwi? Jaga raga. Ragane dijaga terus. Ora mungkin. Iya. Enek melih desa sing paling adem kaya ning luar negeri. Apa? Sydney. Sine. Oh iya Sydney. Enek. Apa? Desa sing ra iso rata blas. Desa ora rata apa? Ora rata. Endi wi? Geneng. Geneng ora rata. Oh iya. Enek desa sing ora utuh. Apa? Paron. Oh iya diparo. Enek sing desa sing paling akeh dhewe. Apa enek desa kok paling akeh? Enek Desa apa? 7. Oh iya. Kero. Oke. Iya. Apa neh ya? Enek sing kali gak metu iwake, malah metu buah. Kali apa? Kali nanas. Kali nanas. Ya apa? Gak duwe. Oh wis entek to wis. Tak. Wah kok jujur. Tak sik kon kuwi ae. Mulane awake dhewe ya Mas Mondol, gliak-gliak penting kecandak, gremet-gremet watone. Slamet. Awake dhewe ra ketang klungsu-klungsu melu du sowan ngabiyantara nang daleme Ibu Sukatmi nderek karo kanca-kanca cakraning rat komplit nggawa presiden sing sakmono akeh ya apa ora? Bayu ya wong kabeh. Lho. Rumangsamu iki ngono ki apa ki mantasane para waranggana, mantasane para widodari iki termasuk Bedhaya Sarimpi manggung ketanggung Joko Paloro-loro. Bayu, Piye tak kowe kuwi mbok padakne. Umpama diwenangake milih Mas Sigit nyuwun palilah panjenengan boleh dipun keparengaken milih sinden sing semene kae iki sing paling mbok suka dan kamu cinta yang mana Mas Mondol? ya mulai survei lah. Survei ngono ya ana anggarane, Dol. Oh, enten. Survei. Mau butuh bensin kok. Tara nek Nah, iki lho. iki apa? Iki lho sing pinggir dhewe iki lho. Ah, wis kotot. Oh, Mbak Eka uget-uget. Mbak Eka getu-getu. Uget-uget kok getu-getu. Uget-uget. Ya diaturi jumeneng to sapet jagong awake dhewe. Spote Matraman, Mas. Walah kok Matraman iki sing piye? Tuduk tuli gendak. Oh alah. Kok ya mudeng lho kowe. Kok Matraman, Metaraman. Oh, Metaraman. Sing tuduk Tuli gendak. Iya. Ya ditotokin lho, Dol. Tutuken Tuduk. Oh, enak anu kentangane ternyata.
Sik. Tok-toke ben kaya toprak tenan. Ya hati-hati lho iki, pengendang hebat iki cedhake iki omahe Mas Rabi iki, omahe Mas Rabi iki. Bari. Bari. Lagi Mas Bari niku sakniki kan pun Rabi duwangu to niku. Nggih. Duwe anak telu nek ora salah. Jare balung rondo ning kalapa maneman. Lah kowe iki iso obong ora iso nyuwuke. Ora iso nyuwuke. ngendhek lho, kowe iki sing ora iso ngendhek iki kowe. Ngene lho tak wenehi contoh. Apa enek wong yoga kok hup padakne kernet bis ae. Ngene lho contoh ya Mas Mondol, digatekke ta ki mik. Nah, penak ya. Ya. Penak. Enak. Ono ya ora iso lho. Matane wong bleke kentongan. Lah tak tampan randang mbok saut to. Ah, aja nyekel mik bareng. Sari. Mas Bari. Suwunane Pak Sigit mik arep diduduk. Ngawur. Lho malah dikempit. Iso apa ora, Ndol? Lho, Cek. Wong kuwi kok ora iso nyuwuke kok kendange ora iso nyuwuk kok kendang arep bodol iki lho. Wong kok iso piye? Kowe iki jane yoga ngendi? Wong mandek kok ora iso. Cakraningrat lho, terukur dan terkondisikan lho. Iki ngono tolok ukur titisane condong raos. Kok mbok paido kowe? Lah ora iso mandek lho.
Sing kleru ki kowe. Kleru kowe. Ayo balik ning kendange. Cengengesan. Balekke. Kendang kowe nyambut gawe mbok usunge. Iki asar tak dol. Balik nih. Syukur. Cah ora duwe tata. Tontonan barang dianggap. Posisine sing dhisik. Ora kono kuwi bagian endi? Kleru. Iki nggone Jaipong. Oh. Wah, yo. Kuwi. Ketoke kok pantes dadi kuli. Pantes ya dadi peniti pantes ya. Heeh. Wis meniteni cakrane Rat Endol lho. Iki lho urung iki lho. Arep tak tawakno wong ngene kok. Sing butuh kendang, monggo 1500 mawon 3. Ngawur kendang ngukir. Oh. Wah, Pinter. Monggo Mas Bari. Ora apa-apa. kuwalik. Lah. Ndasmu lho sing kuwalik. Nang ora sopan blas. Wah. Oh. Yo. Kuwi. Sitok ke. Kurang siji. Ke. Kalau. Wah ning kono tak goleki. Nah, kuwi. Terus yang cilik kuwi. Kuwalik. Cilik. Nah, lagi cek sitok ki. Ayo, balik ngene. Ki Mbak Eka bintang tamu. Wah, uang to ki mau. Tak kira kendang bem. Ngene kok kendang bem lemu nyepelekne aja. Sing nyeluk aku mulak ya rupamu to. Syukur. Mosok aku nyeluk. Lah kowe mau apa nyeluk apa? Sing iki aku pinggir dhewe kok terus wae mau padakno jare kendang penuntung sing kendang rumang sama apa kowe gedhi-gedhi dhuwur dhewe lanang-lanang dhewe kowe. Syukur. Lungguh ning kono tak kira ya gedhe dhuwur. Lah terus Lah bae sak metere kotor. Wo nyepelekne iki Ngeceng, nyepelekke karo wong wedok. Kowe iki nek wong wedok ora bakal lahir ning kene. Contone Bu Sukatmi kuwi piyai putri lho. Sing iso momong karo putra-putrane, rumangsamu apa kowe arek wani karo wong wedok kowe? Apa arek wani kowe karo aku wani? Ketek dhewe pengu wani kowe. Wong lanang. Mondol karo wong wedok kok ngono lho. KDRT lho kowe iki ngono. Wong wedok lho nglamak ngene iki ku barang. Lho, saiki nek wong lanang kok ora gelem dingenekke aja sembarangan karo wong wedok kowe. Arek wani karo wong wedok, aja sembarangan karo ibu kowe. Tak bales lho. Arek bales wani. Bal nyapa ora wani? Bales. Ora kira ora wani kok. Ndol wong wedok. Ora urusan wong wedok wong nglamak wong lanang. KDRT kowe jenenge kok ngono. Arek karo wong wedok kok wani. Nang, wani kok kowe karo wong wedok. Tak bales lho. Wani ora kowe? Tak bales wani. Wani bales. Wani nyapa ora wani? Bales so. Tenan? Yo. Dipersani wong akeh ra izin. Yo, Ndang, bales so. Oh, titenono. Apakmu kapan? Mas. Nggone kono lho nyapo gok-gok. Nyapo nggonku sing mbok enak-enak. Ngene kene? Iya. Ora wani aku. Lah nyapa? Dilindungi badan hukum. Apa badan hukum? BH. Mangsamu kok suyah-suyah karo wong wedok. Wong ki kudu jaga kerukunan kanggo patuladan anak putu nyontok kaya Ibu Sukatmi. Antarane kowe karo Mbak Eka ya sing akur, sing rukun. Lho. Kowe iki wis ngunggahke, wis jumenengke Mbak Eka kok terus mbok sia-siai karepmu piye? Ora oleh disia-sia ya. Ora oleh disia-sia. Sepiro gedene nggonku, muga-muga gedhe. Sepiro gedene luput kaluputan. Sepiro gedene kaluputan. Ngene lho tak warai Mas, sepiro gedene kaluputanku, aku nyuwun pangapura. Iya ora dadi ngopo. Oh, tak idoni ndasmu kowe engko. Kowe iki tak contoni. Ngono lho, kowe iki tak contoni. Rene lho. Anu katen bat. Katembar sakmene kupinge sak piro? Aku nek Ngene kok katembat. iki apa Mas aku mau mampir Indomaret enek ngene iki lho Mas. Rexona apa-apa
Oh, ya ora ngerti fungsine ndas gundul iki ora ngerti. Lah fungsine ndas gundul apa? Ndas gundul kok enek fungsine kok. Enak fungsine. Apa fungsine ndas gundul? Nek ngisor ora ngatasi nganggo sing dhuwur. Ya Pak nih. Diusep-usep nih. Modele saru ki saru, aja dieloke, aja dieloke. Alah to. Iki lho. Njaluk ngapura sing apik, sing apik. Sungkem. Sungkem. Aduh, sungkem. Diagem to, langkone diagem. Wah, men ketok le sopan. Priben nek ngeten lah kalau ben ora klodo niki lho. Nek nganggo ngene nabi. Ono blangkon ono dicengkal lho. Lah agar dienggo ngene obah ayo nek ngono kan siset. Bakoh rasane bakoh iki. Malah kaya Puntadewa lho kowe. Yayi Werkudara. Sesuk ndase dipantek lho. Nggih, Mbak Eka uget-uget sugeng dalu. Nggih wilujeng dalu Biyung. Lantaran Mas Kabib ingkang lenggah wonten Bekasi, kerjane wonten Bekasi menika. Menika putra mantu menika. Menika ingkang ngregengaken dalu menika wayangan matur nuwun menika bintang tamune Mbak Eka kali Cak Yuda. Ndongake napa dhateng swargi Bapak Suyono ingkang menika dipun pengeti 1000 dintenipun Mbak Eka. Nggih Pak Igit namung saged nderek ndedonga. Nggih. Swargi Bapak Suyono mangya kasuwargan jati. Amin. Putra wayahipun ingkang dipun tilaraken saged nerusaken perjuanganipun Bapak Suyono. Amin. Mugi Ibu Sukatmi ugi tansah pinaringan panjang yuswa, sehat selalu kuat momong putra wayah temeka puputing yuswa. Amin ya rabbal alamin. Ngene iki lho bocah berpendidikan ngomongnya penak dirungokke Berpendidikan wawasane jelas sopan ora kaya santun. mondol. Mondol apa kuwi? Nyapu aku. Lah kowe mau kowe ditibali rene ndongake apa? Kon ngaturi apa aku ora rene golek-golek ora kon ngaturi. Dongakno lambe iki dienggo omong sing apik ora kok enek sinden terus dicela kaya ngono kuwi paling ora ndongake. Kowe iki paham ora fungsine lambe iki ngomong. Ngomong ora nek dijak omong guyu ae ya, guyu terus. Yo enek lambe sira kena nggo ngomong. Apa? Lambe sumur. Kayak lambene ora kena nggo ngomong. Bisa iso. Lah sumur kae mergo gak iso omong, mergo gak duwe untu. Coba anggere nek untune mesti iso ngomong. Graji kae awet kok pucuk teko bongkot kaya untu tok. Kok ya ora omong, meneng ae. Oh iya ya. Piye ta bocah iki ya Allah. Mergo graji gak enek kupinge, anggere enek kupinge mesti iso semaur mergo krungu. Panci, wajan kae ya nek kupinge ya loro. Kae diceluk kok ya ora nyauri nggo meneng ae. Kae ya ndek kuping loro kae. Kae mergo ora duwe mripat, Ra duwe mata, ora duwe mata. anggere nek matane mesti iso nyawang. Enek motong sira kena nggo nyawang. Mata apa? Mata udun. Kae enek matane ora kena nggo nyawang. Ayo. Kroyon wong loro. Yo nantang malan. Nantang. Lah sebabe udun kae ngono gak duwe sikil, anggere duwe sikil mesti iso mlaku. Anggere sikil Iso mlaku. sing dilenggahi para tamu kae apa? Kursi. Enek sikile pira kae? Papat. Dilungguhi ora ngalih kok ora ngenggon ae. Kae ya duwe sikil kok ora iso mlaku. Piye to Dol? Kowe iki kursi kowe kudu ngerti mulane kursi ora iso mlaku mergo kae benda mati. Ngewangi. Dalan. Aku iki benerke kowe ora perkara ngewangi. Tutukno, bacotno ayo. Kursi kae ora iso mlaku mergo benda mati. Nah. Apapun semuanya yang benda mati ora iso mlayu. Dadi opo ae benda mati? Ora iso mlayu. Sampean ngerti sepeda motor? Ngerti? Ngerti mobil? Ngerti? Benda mati napa benda hidup? Mati. Kayak malu kok banter mlayune. Kae mergo duwe mesin blok goblok. Sepeda motor mobil banter playune mergo duwe mesin. Anggere nek mesine mesti iso mlaku. Anggere enek mesine Iso mlaku. ora mesti. Lah kok iso? Bojoku ndek ngi tak pancal. Mesin motor enak mesine kok iso mlaku cah goblok. Ya Jahit. Allah, ya Allah cah goblok. Ya Allah. Dintong tak dong ne to dang to dintong tak dong ne to dang to di tak dong ne to dang to di ndang gitu kek saking Ngene iki lho. apale. Piye? Kok iso ngene iki mung piye? Ya mbah kowe piye antarane cangkem karo apa? Antarane cangkem karo ati kok gak sinkron. Blas. Ngerti sinkron, Mas. Nek
duwe cangkem ki sing padha karo kancane lho. Kowe ki nek wayahe sedih ya sedih, ora kok mesti malah guyu terus ngene iki lho kowe iki. Sing guyu lho sapa? Lah kowe iki lho kok mesti guyu nek dikandani ngece, guyu kuwi jenenge ngece kowe. Sing guyu sapa? Lah kowe iki lho guyu malah nek dikandani. Mbak, nuwun sewu ya Mbak, iki ngono orang guyu. Cangkeme merongos. Ngawur kowe kenyek kowe. Lho kok ngenyek. Ngarani aku merongos. Lah ngono kok gak merongos? Iki ora merongos. Apa? Lah apa? Raiku sing kemunduran. Oh. Jenenge merongos. Ayo dirayu coba. Cara ketoprak kan ya kena. Kene iki daerah gendingan lho. Akeh para pakar-pakar seni, pakar-pakar Gandrung budaya. karo minangkani pamundutane saka Mas Kabib, putra Apa? mantu. Menika podang kuning dibabani Asmarandono gandrung. Lah, nuansa katresnan, nuansa percintaan. Nuansa percintaan. Aku dirayu iki. Iya. Anak-anak apa? Lah ya paling ya anak-anak munjuk. Ora mungkin dadi anak. Lah kok iso? Ya mergo ditutul-tutul nitrok. Kowe iki paling ora ki ngrayu karo aku Ya. iso apa ora? Lewat Iso. tetembangan. Sing penting nuansane percintaan to. Iya, percintaan. Rukun Islam. Lagune percintaan. Wong gandrung kok rukun Islam. Bawane podang kuning ndol. Rukun Islam ki religi, pepeling. Mas yo lagi bercinta, lagi kasmaran. Kudu eling 5 wektu. Enek napa muatan moralnya, enek pesan moral. Nadian sing bener iki lho Asmarandono Nadian wujud. Lha blangkone. Arek marai sampean. Ora marahi ngelingke. Kaya Bawane podang. pinter-pinter dhewe marai. Aku iki wis hafal. Nggih nggih Mas. Dalang sombong. Pak Sigit iki paling ora pendidikane S2 lho. S2 ya, Mas. Sarjana magister lho. Lah kowe kok iso malah sombong-sombong. Kelas kowe lho, kelas Pancen- 2 SD ditokne gurune kok ngelokne Mas Sigit ki lho. Lah aku lho marai S4 lho pilek langsung. Iki apa enek S4, S2, S3, profesor, dokter, profesor, kok iso S4? Aku ndek tuku 4. Lho, apa? Sekolah kuwi lho kok iso S4. Tak kira tunggale S lilin barang ngono kuwi. Tak kira S batu. Wow. Ayo digandrung, digandrung. Sing mesra, sing mesra. Sing apik to. Wah. Oh, ngeten kan ketok sae nggih. Wah, kuwi apik lho kuwi. Nggih, niki nek usaha mudan-mudanan aman lho, Mas. Aman. Lambe ra teles, irung ra teles, enek terase. Lah niki lho. Ya lagi roh bengi iki nek rayo enek empere. Tapi apik lho Mas, pasturyanmu tak sawang koyo ngene koyo boyo. Boyo nyaplok ndasmu. Ya ora kena nyaplok katur. Ya ana lakone iki ibarate umpamane Sri Uning karo Wiratmaya ki ning Taman Sari, aku dadi mban. Nggih. Kowe iki ning anu Ngudarasa Kula Taman dadi Sari. Kuwi Sri Uning. Sri Uning. Kula mban terus kowe engko Wiratmaya. Aku Wiratmaya. Heeh. Apal to tek-tekane kae? Apal. Paketane. Paketane angger pokoke ora ana wong paling bagus kejaba Kakang Wiratmaya. Nanging apa bisa aku sesandingan karo Kang Mas Wiratmaya terus langsung kowe no. Bisa ya iki ngono kae. Ya ta. Kodene dialoge kowe arep mlebu ngenteni Sri Uning muni, "Apa ya bisa ya aku sesandingan lawan Mas Wiratmaya?" Aku dadi mban. Sik to sutradarane siji apa loro? lho Pak Sigit ki ngelingne. Eling-eling ngono lho no. Oh, kowe lali. Lali. Pak Sigit Oh, iya. produsere sono produser. Kayak mesin jahit kok bojo arep dipancal. Lalen dielinge nesu. Ayo. Lali kok. Iki Wiratmaya. Wiratmaya. Sapa kono sik ya, kowe ya. Ya sapa lho? Wiratmaya ki lho. Mosok ro diceluk iya. Ya Kak Wiratmaya. Lah ngono. Ayo Rat, asam urat, ayo. Iya mo. Gusti Putri panjenengan kok saja mboten rena ing penggalih menapa wonten ingkang dipun penggalih mbok matur walaka kemawon kalian kula ta Gusti Putri. Mbok menawi kula saged ngudari rerunah. Aduh cangkem kok diobok-obok. Ngomong ae dadi mbak. Aku dadi mbak Ya, ya iya. kudu luwes gitu Pak iki. Jelas. Ngomong karo aku ngono iya. Aku ngono mban sejatine. Bisa ya iki. Urung. Uwap lah. Ih, pamus. Urung wayahe. Sok kapan? Ngenteni kene sik lho, ngenteni sik. Ben nyambung, ben konek. Jane masyarakat nomor piro to yo. Wiratmaya nek gula yo ngono ku lho Mas. Bocah kok iso.
menapa wonten ingkang dipun penggalih mbok matur waloka kemawon kalian kang abdi to Gusti Putri. Iya Biyong Mban, sejatine mono aku kapang karo Kakang Mas Wiratmaya. Nanging aku apa ya bisa ya sesandingan kelawan Kakang Wiratmaya. Wir, woi. Woi. Wiratmaya, apa ya bisa ya? Apa ya bisa ya Biyong Mban ya aku sesandingan. Woi. Apa ya bisa? Wir. Wayahmu ki lho. Wayahmu metu ki lho. Ki lho. Bisu Yayi. Bisa bisu. Bisu ya. Bisa ya kendal tundak dak dak ngono. Ayo. Bisa Yayi. Tuk. Ini apa iki? Kok enek kaya ngene iki bangsane apa to Gusti Putri? Ini apa? Aku lak kaweti. Ayo cedak-cedak Gusti Putri. Ini apa? Kowe kuwi lho. Kowe kuwi lho kok malah. Sing mari medeni kowe Kowe kuwi. iki lho medeni. Kowe aja Masa wedi. relak medeni kok ya enak. Aja wedi. Iki sejatine ngono. Kowe sapa? Lho, Kowe sapa kowe? Pangkling karo aku. Lho, iya kowe sapa? Aku kangen karo bojoku. Ditepungke wae. Yen jenengku Bagong Darmono. Kowe iki. Kowe dadi apa kowe? hubungane apa? Tak aturke Mas Bagong. Hubungane apa ini? Ngece kowe. Hei, Lah sapa senengku? Senengku mas apa? Raden Wiratmaya. Bisa ora? Aku. Raden Wiratmaya. Raden Wiratmaya. kowe Raden Wiratmaya, kowe bojoku. Aku bojomu. Walah mbuh. Bojoku ra sawetara ora petuk kok tambah bagus panjenengan Tenan. Kakang Mas. Iya. Aku bojomu. Iya. Berarti meteng iso no. Alah. Yo ora. Ya digandrung. Iki Kakang Wiratmaya. Panjenengan napa pun tresna saestu to Gusti Putri kalian Raden Wiratmaya. Iya mban aku tresno banget karo Kakang Wiratmaya. Ora ana priya liya seneng atiku kejaba ya mung Wiratmaya moncrot iki Kakang. Biung. Moncrot nah. Ya cemet. Ya ini moncrot pindho. Iya. Digandrung dah. Yen kowe Dah. tresno karo aku apa sing dadi buktine? Yayi Sri Uning. Iya. Ana ing sakjroning Taman Makam Pahlawan kene sing Arep mendem sapa? Taman Keputren. Taman Keputren. ana ing Taman Kaputren kene siramu bakal tak rungrum tak senengke atimu Yai. Alah guyune iki lho kok ngono. Bambangan halus guyune sithik ae. Bambangan alus sing guyune siramu bakal tak mulyake Yayi. Ngono lho. Ping 3 wae. Ping 3. Sing berwibawa ngono lho. Siramu bakal tak rungrum tak senengke atimu Yai. Ora usah ditungi kok. Bengi iki siramu tak sawang katon ayu banget. Rasah diitung. Apa kowe gelem tak jak? Alah. Gandrung. Digandrung sing apik. Nadyan wujude mung peksi. Duh, Kakang Mas, pancen swanten panjenengan kok ya sae to ya. Wis dasar piyayine bagus. Alah. Swantene ya sae. Alah kok ya bagus eram to ya bojo. Alah. Dasare lencir kuning manis banget. Aduh kok manis. Ora. Ora dingenekne kok. Gak apa ngene to? Ora. Ngenekne to. Pancen panjenengan Kakang Mas Wiratmaya sing paling tak tresnani. Ibarate donya ora ana priya liya. Tresnaku mung kanggo sliramu, tai kucing rasa coklat ibarat. Apa kuwi? Senadyan to rupane kaya kucing, aku tetep cinta dan melekat ngono lho Kakang Mas. Tak cakar dasmu. Romantisnya gini Kucing ki lucu, imut ngono lho lucu. Wong iki padakne kucing. Ya minimal ekak gendermu ya, duh wong kakus. Kakus ning atiku. Jumbleng. Wong bagus. Lho kakus kan singkatan, Kakang Mas sing paling bagus. Oh, Kaya ngono. kakus lho. Ayo, Bro.
Lanjut. Ngomong. Marahi neh. Iya. Dalah kok diseneni. Agawe talining branta. Alah. Kok iso jula-juli iki lho. Lining bro. Lining bro. Marahi. Ora. Kuwanen Mas. Ora. Iki duijo lho Mas. Agawe talining branta. Apa bener ngendikamu kaya ngono Kakang Mas? Senajan to ana ing dada ki ora ana tulisane. Iya. Aku Ning yen mbok belek isine mung fotomu. Enek tembung dibelek ya. Ning dodo ki enek fotoku. Enek fotomu. Pancen Foto. deh pengusaha fotokopi deh. Iya. Ora aku ndek mangan fotone iki. Lho iki rayap kok piye? Kene Kakang Mas, aku ya pengen nganti panjenengan. Kakang Mas Wiratmoyo Yuh, kaya nuntun wong picek ngono kan lho. Piye to Mas iki mlaku Modele kok iso kaya arep budal ning prapatan tuntun-tuntunan sing mesra. Nek digandeng ki ya sing apik, paling ora loroman ki lho. Nah, Sik to matane ning di matane. Kok malah ubung-ubungan. malah kaya tawon brondoli. Sing nyuwara getimbake kau. Genti bae ka. Ayo Yayi. Nggih menika pasangan gilingan tebu. Dadi Ayo Yayi ganti sliramu Yayi. Halo. alus manis nengsa. Dodo buka, bokong rada ngedet, mlaku Mas mandel alon-alon. Tek. Ma kaya tengkorak. Make jengkengno aku dipangku. Kok kaya mangkono Yayi. Kaya mangkono. Kok dadak disilake barang? Ya jarike di Lino mangku ya ndel ya. Lino mangku kok. Mangku sapa? Mangku purel. Yalah. Mangku garwa. Kuat tenan mangku aku. Aku ki wong lanang lho. Kudu Kok mbok nyek dikira ora kuat. Aku wong lanang. Larang brambang timbang lombok. Larang wong lanang timbangane wong wedok. Oh, kaya mengkono Kakang. Iya Yae. Lho. Iya Yayi kok Yae. Iya ngono lho. Ya Yayi, ngono kok. Iya Yayi, iya Coba Yae. buktekno apangku nenaku. Basa ya. Ngawi iya yae. Wasawenggan. Aduh dong. Apa Kakang Mas? Sik nuwun sewu kok sajake rada bebayani ta. Nuwun sewu nggih. Pesane kula. Apa itu? Bahaya Kowe kok. apa? Kok mak sedut ngono ki. Aku lungguhana kene kok. Ora ana apa-apane lho. Aduh. Kowe nggawa apa kowe? Mosok to? Ya toh, ya toh. Iya. Ora ana apa-apa kok iso. Ya ora iso kowe priade wis. Coba takoni sapa. Ora ana apa-apane to. Kaya dikapakno ae. Wasawenggan kula lana. Kayak ngomong anake tempat nodong-nodong. Oh kok iso. Piye rasane, Dol? Rasane piye, Dal? Piye? Sik ta. Lah piye? Alah. Wong nek wis Wong edan. kandhani. Ngono kok jare larang brambang timbang lombok. Kowe mula to mula. Nek Piye? dipangkuwi lungguhe sing anteng. Lah sing anteng kowe iki nek bengkel ning omah dongkrakmu aja mbok go ning panggung. Kok iso? Lah ku mau apa? Lah kowe dipangku lungguhmu ngene. Akhire aku kan yo keri. Tapi seneng ora kowe? Tapi seneng, tapi kan seneng. Alah seneng paling ditong tak dane Tang tadi, tak dane tak tadi tak dane tak tadi entang gintung. Bagus kok kaya ngono mau mangku aku seneng banget ora. Seneng. Aku kaya ngono seneng. Seneng. Dinten tak deni tak dinten tak deni tak tak gintung. Seneng tenan, mangku kaya mangae. Seneng tenan. Seneng. Alah di. Sapa sing nabuhi? Sapa? Sing nabuhi sapa? Sing nabuhi sapa? Kamu nabuhi to? Kisinan. Alah. Kisinan. Aku kisinan pindho. Terus ke Mbak Ika. Oke.
goleki si podang pita iba bungahing atiku nyanding bisa dadi unggahan mendur do tambah tampani kendang tak tung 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 terus kowe dadi perang kowe dadi apa kae biasane Cikal. cakil bisa tak kowe kae ya iya mlebu samak songo ndang ya Nyanding bisa dadi tambah keduren tambah iki sing salah kanca-kanca minder paling minder ngintingi video minder tambah cakil damel cangkemipun cakil nggih dadi cakil kudu apik lho cakile alah keserimpet kabel weh capek iya adalah tulung deh sae kaya Sriwedari nek kabar lho cangkeme mbok pangan iku cangkem lho apa emang cangkem kayaknya dong cangkem kok kuwi cakil ini nganggo untu untu ganti iki masa kita nguntu untu aduh kasung kolu untu kok kalu ya iki itu pengen nganggo jadah itu semua elek oh alah malah sedo engko nggih ampun situ gara-gara jadah wis aja semlaku nek wis semaput kok ditulungi Pak Darsono kuwi ndare ngono iki nyapa kok iso lugu nek gunung iki cakile mati perkara mangan jadah ning ngono kok ini sejarah nih mati keloloten untu ya ayo baby octopus ayo piye wis aja omong sik diulu sik sereten cuk ya ngombe podang kuning Mbak Eka uget-uget nggih Pak nggih iya minang esuk awane omah wis ora kerasan kaluyuran anggoleki sing tak sayang mobil midaran kon goleki ora krasa esuk nganti bengi eman yen nganti
dangdut ken. Gubuk asmara. Asik kau ketemu Ndol jogete kaya sing Pak Sigit mare awakmu lho. Dangdung. Ngono. Kok kewalik. Dang tak. Drong. Alah, tak dang tak. Drong. Isa ta? Paimu piye to? Malah ngelok tukang kendang. Catetan sajroning ati. Tak. Luntur. Banter. Saya marah ati. Mingune no banter. Aku kowe dadi garwan. Marga leren ning gubuk asmara. Hebat Cakraningrat, terutama pengendang Jaipong iki lho. Seneng kowe. Aimu no. Kok nesu lho wong ora nesu. Hebat lho, ora hebat piye bang kanca-kanca Cakraningrat ya minimal ya sivitas akademikane. Kabeh yoga ki S1 strata S2. Isi lho iki isi kabeh, iki isi. Sampeyan isi tahun pinten, Mbak sampean? Lah iki lho isi lho. Isi tahun 24. Iki lho. 24. Iya, rumangsamu lho. Ditus iso berarti. Kok ditos? Dites. Ditos banyu. Olah dites siji-siji. Boleh dites. Boleh. Karepmu dites piye? Dites suwuk sing nguri dhewe mau lho. Suwuk seragenan mah. Raginan mau. Lho kompak lho. Lho, ketok kompak ora mergo bareng. Lah terus karepmu. Lek dites siji-siji, engko endi sing elek, endi sing apik ketara. Oh, berarti kena disortir ya. Iku sing ketok elek gak usah dijak, sing apik dijak ngono. Ngene anu padha enteng. Sing iya. elek langsung pateni. Iki dadi apa to Mas kok ngetes? Ngelengak Juri lho Mbak matane. niku, juri. Sing karepmu mbok tes piye? Sang apa? Saka Balungan, Demung, Saron, Wis. Muni. Dembung Saron Muni. Muni ya. Suwuk ki Mas. Suwuk seragenan mau. Oh iya. Ya,
Gemung karo Saron bareng. Satu. Ro lu. Bisa. Penak lho ya. Hebat, lulus. Niki nun sewu lho Pak Dwijo. Iki notasine nu jenengan ya hafal mesti paling. Lho, ngenyak kowe iki. Apa notasine iki mau? Ora hafal to kok iso. Wingi Ya wis saiki lulus. peking. Peking iki. Peking. Peking. Khusus peking tok. Khusus peking tok. Oke. Suwuk seragenan mau. 1 2 3. Ayo Lek. Hafal kok. Bisa ya nih. Percaya. Bisa. Wah, lulus. Aman, Lulus, aman. Mas, lulus. Iya. Saiki ganti sing bonang. Malah nonton kancane. Bonang loro-lorone. Oh, sing benang. Bonang. Weh. Malah nonton kancane. Engko nek ora bener janganan. Nyambut gawe ora dolanan ya Mas Mandal. Duren cangkokan, leren rokokan. Apa wis dikei? Urung. Lah iya Mas. Ayo, bonange suwuk seragenan. 1 2 3. Bisa. Enak. Wah, hebat. Cakrane, Percaya. Ini lagi percaya aku. Lagi percaya. Siapa neh? Saiki siter. Wih. Apa sih siter? Gumun nih kok iso to. Kok ditesi siji-siji. Rencang-rencang cakrane rat ki lho. Kok yo kancane manut. nyambut gawe meng rokokan dhewe. Kok iso wani nyeneni. Modele kaya mandor yoga ngono lho modele. Ayo. Bukanmu kaya potensioson lho kok iso. Suwuk seragenan. 1 2 3. Setelanmu bliru sih. Lulus. Hebat. Saiki ganti rebab. Iki rebab. Wah, malah ngantuk. Ayo, cekel rebabe. Oh, Pak Saji. Lho. Kancane nyambut gawe kok malah Ya sing nonton. ngalus nek karo sing nom-nom kasar lho karo pini sepuh kok Sepuh, Mas. monggo Kakang Oh, Mas. iya. Monggo Kakas Mas. Kakang Mas. Kakang Mas. Rebabipun. Rebabipun. Suwuk seragenan. Lagi iki lho. Seragenan. Rebab kok iso Tunggal Gus. kalih 3. Setunggal kalih 3. Ya. Bisa no. Ngopo kowe, Ndok? Apa, Ndal? Apa? Malah krungu rebabe mules aku. Wong edan. Percaya we berarti ya bisa. Lho, sing ngempul malah guyu kancane. Sing ngempul ya dites Ndal. Lho iya peh ndelik dikira ora roh kok. Malah guyu kancane. Ayo, Bisa apa? Mul. Satu. Suwuk seragenan. 1 2 3. Bater drum. Bisa Ndok. Mulai ra karo-karoan. Penting kan iso, wis Santuy, percaya berarti santuy. Bang. Kaya cakrane ngrat hebat. Cakrane ngrat kok mbok padakne. Suling urung. Sulenge yo. Oh, tak tembak. Tat. Suling. Biasanya angger bareng ngetes ngono terus nyawer yogane siji-siji biasanya ngono kuwi. Iya kan. Kena tak titeni ngono kuwi. Rencana nggih ngoten, Mas. Rencana mengki nggih kula ndumi siji-siji. Apa? Yo, ya duit tak ndumi duit siji-siji. Wah, hebat. Ngenteni dik wae sing di omah. Oh ngedan. Wis tak gawa nggo Ayo, kowe. Iya. Sudah. Bisa.
Hebat. Oh, kanca-kanca cakrane rat. Iki yo manut kabeh karo Mas Mondo. Mas Mondo, maido plonga-plongo nyacat kualat. Iki paling ora lak pelatih to, Mas. Duijo. Iki yo iso to. Ya iso. Paling ora gendeng-gendeng ngene yo ro. Aja kon nyuling, dek tau tanggapan sulinge digawa cangkeme keri kok. Kowe nek momo gendeng-gendeng napa yo roh, Mas? Gak roh aku. Lah kok iso wani ngongkon kanca-kanca? Ala butuhe ngongkon nek ora bayar kok. Walah. Aja nek kok mung kanca-kanca lah Mbak Eka iki kan asline ya saged ngendang nggih Mbak Eka. Lho menika pengendang hebat Mbak Eka. Ya ben ibu-ibu pesinden sing nembak Mbak Eka diaturi ngasta kendang ya kan iso. Ya sing latih lak ya awakmu to, Dingi. Mosok biyen kan nglatih aku. Oh. Terus lali duwite entek.